Pon. Arep moron ndi? Niki Mbah, arep dolan. Lho. Gowo motor kok mok tuntun. Lho niki bensinnya telas ya? Kilo isi? Lho. Sampeyan dolan bensin ta piye? Isi kopi kilo. Ngomong ora padha sarjanane loro kabeh. Himpun Mbah, tak pamit dolan. Ya wis. Hati-hati. Nggih monggo Mbah. Monggo hati-hati. Lho. Arep moron ndi? Niki lho Mbah arep dolan. Sampeyan ngertos pono Mbah? Dek mau ngerti, saiki ora. Loh, pripun Mbah? Ngertos napa mboten? Lho dikandani dek mau ngerti, saiki ora. Wasuk. Omongan ora padha sarjanane wis ngene iki. Angel kabeh. Cara gak tuwa wis tak ingkel-ingkel dhewe. Jamput tenan wong iki. Nggih, Mbah. Kula badhe dolan mulih mawon. Ya wis, monggo. Monggo. Paketane ae. Kapan berarti? Mas dolan. Lah, nggawa motor kok mau surung peno gak mau uripi? Bensin entak kok. Mosok bensin entek. Saya tak cake? Beda lah enggak entek. Iso ngecek no. Ah, ketangkeman sik. Ya bensinnya. Wong
bensin sih. Wah ki ngene dondol kok iso. Saya tak dresik. Ayo mangke. Alah, wong mikir mau pasang kok dol. Delok iki piye iki? Pasang. Wes, susah. Oke Ki. Iya. Bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai. Ya wes, ayo budal. Jadi nggak? Yo ae. Oh, Tubulung ae tak. sah dengan mesin kita nggak? Yo wes. Tubulung. Lah kok tau ya iki? Mesti taat jiwa lala jiwa lali janjine tandane alesane. Ngok. Cingok. Arep merendi. Niki lho, Mbah, badhe dolan. Sampean ngertos pono kalih cempluk, Mbah. Dek mau ngerti. Saiki ora. Lho. Pripun le, Mbah? Ngertos napa mboten? Dikandani kok mau ngerti. Saiki ora. Asu omongan ora padha sarjanane wis lara kabeh tenan. Nggih mun, Mbah, kula tak neruske dolan riyin. Ya wis. Hati-hati. Aduh, iki le dol selawase. Kok montor atau gunung kowe iki dol. Ah, kok kaget. Cakane kaya ngerti wong. Sulung ayo. Ayo. Sik. Do gelem gawean ora? Hah? Gawean. Kaya apa? Iki, brosure. Delokan. Gajine gede lho. Jadi wakil bang sudah beli. Iki tenanan ta ora? Lah ayo makan iku, ayo dijajal bareng-bareng. Lah piye iki? Ayo kerja ae, go jajal lamar kerja ayo. Sembarang aja dong. Ayo. Tenan nih. Ya Mas. saya jajal sih. Yo ayo. Ayo.
Arab domoron di. Niki Mbah badhe lamar kerja. Lamar kerja ndi? Teng PT Pangeran Sawah niki. Ora usah kerja. Loh, lah pripun no, Mbah? Kerja kok gak oleh lek Mbah. Penak nganggur ae. Ora usah kerja wis ah, ora usah kerja. Loh, lah pripun no, Mbah? Kowe apa ya ora? Iku lamarane kadaluarsane ndek kapan? Saya delok kok iku. Ora roh. Kena uyah aku iki mau kok. Alah. Rene. Adudono brosure sing asli. Ki mau piye no? Kok sebolong bingung kok so. Kena uyah aku. Aku pas nguyah kok. Oke udah lamar kok. Sing roh ya sapa wong aku nguyah. Lah apa yo nguyah kok kon lurusno apa iso? Iki lho. Iku lho, Pan. Jupuk, Pan. Goblok kayak ngok. Iki tanggal piro, bulan apa, tahun piro iki? Lah sing roh ya sapa wong kena uyah ku. Alah. Nomor. Lamboh. Jenenge kena uyah ya sapa sing roh. Wong uyah iku mlangkung ngene. Ana uyah lurus ngene ora ana. Wah. Niki piye ngene iki? Situ iki berarti. Yo wis. Sesuk-esuk Rene tak kei gawean. Wis saiki nang do balik. Nggih pun, Mbah. Tak teruske dolan mawon, matur suwun. Yo wis, lang lunga. Hati-hati. Monggo, Mbah.